dong dan lanjut lemu WhatsAppan cek paket data nian ente tak tukok nih tenan di eling oyen mantan nakono kabarmu tandane iku ora rindu kangen keringet bareng awakmu tak gawe lost doll plus aku ra rewel nyandeng seliramu sing angel disetel utok utok no chattingan karo wong liya rapopo aku ra gelo kok tutup tutupi nomor embok ganti firasat ati angel diapusi senatian mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti los dong dan lanjut lemu WhatsAppan cek paket kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu tutup-tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi senatian mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti sapa cek paket data niat ante tak tukok nih tenang di eling oyen mantan nang kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awak.